tak kabar-kabari kegiatanku isuk-isuk iki. Memang dadi guru iku ya kudu persiapan, kudu macem-macem. Iki ceritane ya ngajar seni budaya. Kanca-kanca kelas 10 iki wis mulai do ribet dhewe. Tapi yo asik iki. Zaman-zaman saiki generasi-generasi muda nek gak dibekali ambek skill ngene iki ya walah gitu. Terus tak kandhani meneh iki. Sing paling terharu dan meyakinkan lagi nggawa cat kon njaba kuas, tiner, bensin, lap dan sak panunggalane bocah-bocah iki ngomong, "Ya Allah, Pak Pur, kok niat banget." Hatiku terus semplah terus geser-geser kayak ngono ku. Tapi ya alhamdulillah rodok lebih-lebih sithik tapi ya hasilnya ya lumayan. Iki pertemuan kedua, pertemuan pertama iku ndasari njaluke warna pink ya disiapke warna pink. Ya alhamdulillah ana warna-warna pink. Warna pink iku percampuran merah ambek putih. Nah, kita ceriane ngene generasi-generasi muda guyang guyu lah piye wong praktek ikune wis disiapke, cate wis disiapke, kuase wis disiapke, bocah-bocah karek mancal wae. Alhamdulillah pokoke. Muga-muga do sehat kabeh. Nah, iki ceritane iku kenapa do nggawe ana gajah, ana jerapah, ana sapi kaya ngono kuwi. Iku dipoling, bocah-bocah iku yo apik. Awale dipoling 3 minggu yang lalu proses pemolingan. Dipoling, warna iku ya dipoling. Poling pertama iku nek gak jerapah, kaki 4, kewan sikile 4, kewan sikile 2, buah-buahan karo lah dipoling bocah-bocah iku yo nyuweki kertas cilik-cilik ngono kaya pilihan RT apa pilihan lurah jaman biyen kaya ngono ku. Ya ana petugase barang. Kewan sikil 4 dicorek, kewan sikil 3 dicorek, akhirnya menang kewan sikil 4. Ya kaya iku ana gajah, jerapah, macan, terus ana sapi. Ana sing apeh gawe babi tapi tak kandhani. Aja wong cah madrasah mosok gawe babi kaya ngono ku. Terus akhire yo kaya ngene iki to. Hasile yo apik-apik kaya ngono ku. Lah, iki tinggal pembentukan figur iki. Rencana yo bocah-bocah iku yo keren-keren juga. Menentukan warna wae yo dipoling, warna pink, warna biru, kuning dan sebagainya iku akhirnya yo pilihan yang terbanyak iku ana ning warna pink. Ya wis wong cah lanang iku awale ya ora setuju warna pink tapi ya karena wis kesepakatan kelas hasil mutlak ya wis dilaksanakan lho. Tontoni ya cah lanang wae semangat-semangat kaya ngene iki. Alhamdulillah to nek duwe murid kaya ngene iki nukokke cat ora rugi. Lah hasilnya ya apik-apik kaya ngene iki gawe gajah tapi telalene dawa kaya ngono ku. Wis pokoke kudu guyu. Tapi yo kita apresiasi sangat bagus sekali memanfaatkan barang limbah yang tidak terpakai toh dimanfaatke. Lah rencana iki bar iki urung ditentukan meneh iki. Polling apeh ditanduri apa? Ndekmu iku aku krungu-krungu ana sing bisik-bisik nandur lombok wae, lombok larang. Terus ana sing bisik-bisikne sing kono iku ya nandur sawi wae engko nek gawe mie nek pas ekstra langsung dipetheti lho. Idene kan muncul to. Jane nek wong-wong cah saiki dipancing-pancing sithik ngono ku tentang kebaikan apa menanam ngono ya apik-apik. Lucu-lucu to iki, wis didol wis pantes pokoke. Lah, muga-muga video-video ngene iki sing tak share iso nggawe ide menambah motivasi kanggo sedulur-dulur kabeh, terutama guru seni budaya ngono. Tuapi ku 2 jam tak critane iki. Kurangan. Iki ditutuke sore neh. Tapi gurune kan yo ngonten-ngonten barang to. Nah, kaya ngene ya tetep tak layani kaya ngono ku to. Warna pink ambek warna hitam. Iki jek ana warna putih nggo pertemuan kedua. Jadi pertemuan keempat engko wis mulai finishing. Pertemuan kelima wis nanduri terus dikok ning
ngarep-ngarep kelas. Iki wis bocah-bocah wis ana rembugan. Pokoke engko nek sing kelas sing paling apik kelas 10, tulung dikei apresiasi. Yo wis tak siapke. Sing paling apik pertama tak wenehi apresiasi buku siji-siji sak kelas. Kayak ngono. Sing paling apik sing tanamane dirawat tak ngono to. Lah kaya ngene iki to. Lho, mas-mas wae nggambar gajah warnane pink wae semangate kaya ngene kok. Nek duwe murid kaya ngene iki kan ya seneng to gurune. Hasile ya apik-apik kaya ngene iki ngono. Yes, pokoke kaya ngono. Muga-muga do seger waras, sehat. Nek Bapak Ibu guru ya muga-muga ya do diparingi kesehatan kanggo ngajar mencerdaskan anak bangsa kaya ngono ku. Lah iki aku kudu guyu. Iki tak takoki awale, "Iki apa, Tom?" "Iki anu Pak, jerapah Pak, wis mbuh. Wis jerapah. Bentuke kaya piye pokoke oke ngono ae ben mengko nek wis ngerti prosese kan pengalamane kan anu. Sing paling lucu iki mantuk-mantuk kaya ngono ku to. Indikmu ya ana kanca-kanca guru sing, "Pak niku disadin apa mboten, Pak?" "Walah sementara gak Bu, kanggo menghias taman di depan kelas." Ketoke wis nilai estetiknya itu menghasilkan nilai ekonomi. Cuan-cuan berdatangan iki bolo. Lah kaya ngene iki wasik-wasik. 2 jam pelajaran iki gak kerasa ya. Hasilnya ya apik-apik. Tapi ya tak ketati, meja-meja sadurunge ngecat kudune ditataki kerdus, koran utawa plastik. Ya kelas iku ya manut-manut kaya ngono ku to. Kita kasih apresiasi yang bagus iki engko. Aku awalnya warna ijo nom sih, pengen ijo nom ben nuansane iku padha ambek nuansa cat tembok, tapi anak-anak lah ngono. Lah iki ana gawe sapi iki ya lucu. Ternyata sapi pink iki ya lucu. Iki gawe tawon. Tawon pink kayak ngono ku. Pinky-pinky kuwabe. Engko ana neh sik dilu. Lah iko gawe banyak iko. Mek banyak pink ya wis apik. Iki gawe gajah. Iki gajah iki sing lagi anu. Iki tim gajah iki. Dia setuju kaki 4 bentuke sing gajah. Lah iki sapi pink wajahe putih. Lah lucu loh. Lah iki nek dikok ning alun-alun didol ngono 20.000-an ya adik-adik ya do tertarik to. Lah engko tandurane engko ditotone. Wis ngono jenengan ikuti terus. Setiap pertemuan pasti engko perkembangane ana wae. Lho gajahe imut-imut to. Sapine yo imut-imut. Sapi warna pink. Sapi mekekeh iki. Wis gitu, muga-muga do seger waras. Selamat Bapak Ibu guru yo nek ngajar yo semangat mencerdaskan anak bangsa. Sapa ngerti sok mben salah sijine siswa kita iso ndongake eling marang gurune. Jadi tebarkan kebaikan. Mbah engko hasile nggo awak dhewe, sedulure dhewe utawa kanca-kancane dhewe. Salam sehat, seger waras, wasis wasesa, rahayu.